Dan botok kesusul enak. Yes, sembuh botok iki gedang. Saake mak wis sepuh alis dilongkah satu kawin wis ora usah mikir muci, ora usah mikir masak. Orang usah ini apa? Orang dibodong. Bodok ya. Bodok dek. Kopi dek. Enak pokok ameh kawin. Tapi ye mae wis tuwa kok. Wis gak iso banggake. Dilokas pikir dilokas kawin nikah apa kok mau kan mau aku dilokas gak nikah amin ngapa ada aku sih kok yo ramen lewong wadiku kok men mau kok aku sawah main mosnya, aku sik lho. Loh, yo ora ada aku dhisik amin. Walah kowe karo wong tuwa aku sik. Kowe engko tari, ngono kowe adikku e. Walah aku sik aku sing masih walah, Dok. Yo, lho, masih ngalah. Loh, kudune dak masih sik, kok lagi adine. Ora iso aku kudune sik. Wah, kowe pesen lho. Orang iso do, orang iso tak ada yang do tak ada wali aku mau di sawah, ngopres tak mau kawin waktu pesen lamaran, kayak bele tapi kamu tak ada kocen barulan ketoprak malah kocen tapi dia orang ngono ah, men wah, aku di tangannya disek, ini tuh lo sing tua disek wah, iso sing tua ya kalah. Wah, wis ono arep wong-wong nek aku sampe awen. Loh, yo aku amin. Amin. Dek, aku. Loh, ora ana kok. Kuwe dak kudune ngak. Kuwe adine dak kudune keri. Wah, ora iso. Wah, iki malah gone nekno iki piye? Wah. Wis pokoke ora iso. Ora iso. Ora iso. Eh, iki ana apa, Kang Jo? Sopo iki? Wis ana. Dek, ae. Kudung Mbah Nini kok malah pengen gede-gede. Aku mesti lah. Pokoke kowe ra iso. Ya wong nganu e, Mbak. Ngene lho, Mbak, critane, mosok aku pe dilangkai, aku kan sing tuwa. Lha, ngene lho. Cara Jawa pancen sing tuwa dhisik. Lha iso dhewe wong tuwa ya lah, Mbak, ngono kowe kok malah milih sing ora ora. Dulu kok ngene kok. Mosok aku pe dilangkai ngene ku di. Iki ku godhong dodol Mbah Nini kok malah ngono. Hey, what's in my life? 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 Hey, what's in my
Masa aku apa dilangkai, Mak? Kau tak tinggal memburi amek sayur kok ngono lenggeng. Iki lho, Mak, kaimen teko-teko ke sawah malah ngamuk. Aku ngamuk, Mak. Ngamuke piye? Aku adile, Mak. Gak sing wala lah, Mak. Maksudnya wong tuwa ngalah iku masalahe opo? Aku aku dhisik ya, Mak, yo aku sing tuwa yo. Sik, Mak, aku sing tau, Mak. Meneng ae sik godho meneng. Ini lho, aku tak omong dhisik ya. Wong nikah iku ya, nikah iku luru jodoh iku ora sembarangan, Le. Nek kowe kawin dhisik, iku ora elok kangen mbok langkahi. Padha lanang nek lanang karo wedok iso, Le. Nek ora antuk men kowe men ngono. Ora matur terus melok ah. Ora ngono ora melok. Wong anak loro lanang-lanang kok mbela ora ana mbela siji-sijine ya, Gel. Ora iso pokoke kuwe pesen ngalah. Nek masalah ngalah iku gak masalah, Le. Nek ora entuk tangane dilangkai adine iku ora oleh ya, Gel. Ora oleh mak. Iya, kandhane ora ngandel. Urip kok. Kandhane ora ngandel kuwe. Lah kuwe ono awu-awu awe ora. Aduh wis sampe nanggap iku arjen ketoprak barongan ayuk wis ngene saiki tak selehne aku wong tuam ora iso wes mah engko sik mbah iki mang aku rene ateng ngetro budho nggo sampean iki mbah tambani sik mbah mado tukaran lha saiki aku tak takok yo aku ra enak-enak yo yo janjane iku mang jodoh kau mbok teblor kabeh kok janjane tak takok yo aku ra enak-enak Den, tangane dhisik gombak, mosok adine sing ape tawe dhisik. Cek go jajal aku tak takok yo iki bukan berarti aku niat. Pokoke kowe pokoke men. Kowe pokoke ora sakit. Kowe tresno lem dadi nganten. Apa tresno wong tuwa? Nek kowe tresno wong tuwa ya aja ngono kena dikandani wong tuwa. Aku sik, Mak, kowe mek awen. Aku tak takok ya, Min. Janjane kowe iki ame kawin ki calonem ndi? Calonem sapa? Tak takok aku. Wong mboke ora ngerti kowe entuk wong ndi. Ya ngono. Wong mboke ora ngerti kok. Lah terus saiki kowe jo, kowe sapa calonem jo? Kowe. Ini mbah, aku kok malah penasaran mbah, tak takok apa calonem? Sopo, lo ga udah takok kue calonem sopo? Le, wong tua orang wae ngerti kok kue wesdo wesdo, gue pasar sopo, sopo mi? Calonem sopo? Mbah, bener sopo ce? Sopo calonem mbah, calonem sopo ya wong aku takok kue re, kue mang lo aku sama kawin kue malah ngamuk mang calonem sopo ce? Gue udah ketawin buat tanggap no nek emang kue calon ki ben ditakok no mbah Lho kok ya rugi pacar, Min? Ya malah jatuh bayu banget amat. Heeh, pancung ya awen ya, Mbak. Ngono kok amek nyawane wong tuwa. Anu, kowe aku kate kaget kulo budung ae, Mbak, ngantek lari ngono. Matur nuwun ya, Nduk. Yo, Mbak, aku ngantek kaget. Delok godhong iki. Delok kembang. Yo, Mak, aku amek godhong. Aku nek kadene wis ngamu e, Mak. Yo, yo, yo. Ya aku sik yo. Yo, ramen aku dhisik ngono ku kudune. Padha-padha dhisik. Aku dhisik. Inilah proses pembuatan soteng. Nah, kameranya sangat-sangat luar biasa. Kita pakai ini.
Ya Allah, kebangetan lah iku anake lek ari tukang syuting cilik. Ngene kok ya dilakoni, kebangetan sing urip. Nah, inilah ya penampakan studio syuting kami. Inilah wajah tuh wajah ya.